Ananta. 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 Hari ini Ananta sama Junedi. Kang LT Junedi. Panitia Mbak Buyut Kelly. Mbak Buyut Kelly. Kanggo Kang Nata sing duwe maa-a Bus kota-kota Mimine Pika, Mimine Pika Bos Surabaya. Surabaya Mugia sampean nemu jodoh sing tepat. Nos arti sing duwe kongoli Manetito, ayah denok bunda denok, kanggo yayu babok sing dagangmu. Bos Dharma Wijaya Bundane Delisha Mimine Ade, Mimine Ade, Singana Taiwan Yayuman Nok Ali Nok Sarti, sing duwe kokole Anggo Nok Ani, sing paling moral gaya Dedi Firmansyah sing sering kedahan Dedi najeng Dedi kanggo papaya kahyang tak ikhlas nang nok sarjana sing duweni nok sarti Mamai Wanto kanggo nok sarti nok nok sarti sing gembleng dhewek bapak Tegal Belar Hindue Segara Banyu Mami Epika Bos Surabaya Mami Epika Bok Tuan Epika Bok Tuan Epika Bapak Tuan Epika Mimi Haja Carini Nok Cinse Mimi Haja Carini Sindue Nok Cinse Rasa ora adil mabun
dede sing denok anipa sing demen aku on nampaksa sing duwe tempel Kang RT Juneti, Kang Kebo, Panitia.